aku dhewe. Aku gak seneng lek barangku dicolong, berarti aku yo gak nyolong. Aku gak seneng lek dilarani wong, aku yo gak larani. Iku upama nek hukum mboten ditulis, pokoke yuda negara kuat, wong pun sae. Jane gak perlu. Tapi jenenge menungso, mungkin kan enten bahas nafsu teman-teman. Jenenge menungso ya panggah butuh aturan. Termasuk sing diarani napa? Syariat. Syariat niku. Syariat niku artine pedoman, aturan teko Gusti Allah kanggo menungso. Ya coba sing berak ngatur menungso ora ya sing gawe menungso. Amprih menungso iku iso bejo dunia akhirat, iso bahagia dunia akhirat. Cuma kadang wae akhirat iki dimaknani mek lahiriah tok. Mboten Mbah, salat, poso, zakat tok nih. Syariat iki mboten, syariat iki cara napa niku? Laku ibadah sing ritual ya rupa salat, poso, zakat. Mengke enten jenenge akidah, keyakinan. Niku syariat, agama lho. Syariat itu sebenarnya bahasa lain dari agama. Terus enek neh muamalah, hubungan karo wong, dol tinuku, sak andane niku. Niku nggih syariat.